Sokondi aku saking Tasikmadu. Tujuan aku pengen bergabung karo sampean. Beli bohong? Oh iya? Dasare aku lagi dendam karo pesantren ning gua Pemijahan. Dewi yang ingin bis muda membalikkan telapak tangan langsung percaya nih ucapan sampean. Keberuan. Oh iya? Dewi yang ingin lara ati kang durung bisa ditambani. Karena Dewi angin-angin lagi pengen balas dendam. Dendam karo sapa? Dewi angin-angin di Kanjeng Rama. Ramamu den bunuh. Kumbala. Sang yang kumbala dibunuh. Sapa konon sing bunuh? Aku sing weruh. Yen sira pengen balas dendam atas kematian Ramamu. Ana syarate. Apa itu? Syarate gelem beli demenan karo aku. Cocok wong dagang tape. Wong lanang Mas. Oh iya? Ari wong demeniku diawali wiwiting tresno joloran saka kolino. Bisane demen karena kita ketemu lantas pandangan mata sampean kok gelis temen sih ngucapaken demeni wong wadon ku Mas. Aku sengaja jengkar saking panggonan pesantren. Anggulati sosok sampean. Dasare aku pengen bergabung, pengen ngancuraken pesantren ing gua Pemijahan. Bener. Oh iya? Bisa dipercaya segala ucapan sampean? Wis barang tentu. Aja bohong. Apa sayang? Oh dingin. 0 melek 0. Mas, apa? kula si kuatir. Pada umumnya wong lanang ucapannya manis laksana madu. Padahal lain di mulut lain di hati. Kuatir kulane dadi korban cinta pertamane sampean. Cintaku sampai hati sayang. Duwe rabi durung. Wah, masih perjaka nembe duwe putu loro. Apa? Masih perjaka nembe duwe putu loro. Lamun bener. Woi. Sampean pengen wayuan. Asal adil ni waktu lagi liran. Arep telu kamas, arep diwayu papan. Sing pentingnya sampean asal sing kuat. Aja watir kula aki jalukan wong kuku elor. Ora pengen mas karo belian. Kula rima digawa mlara. Sing pentingnya sampean asal sing kuat. Lamun bener sampean pengen wayuan kamu emantung asal ade ni waktu lan giliran. Arep telu arep diwayu papan. Sing pentingnya kang kuwe matu sampean asal sing kuat. Aja watir kula aki jalukan.
nrima diwayu papa sing penting sampeyan asal sing kuat lamun bener sampeyan pengen wayuan asal adil ni waktu lan giliran arep tenu arep diwayu papa sing penting sampeyan asal sing kuat aduh aja watir kula akeh jalukan wong tuku elor ora pengen mas karo berlian jempling ora nana suarane ngapa iwal suarane jangkrik kang memecah alam sesuai kelawan batine Sekar Wangi mamae iis papae cica sedulur dewe sebute maling-malingane wong urip ning alam donya apes plai bag jalan cilaka sekabe bakal nemoni ananging kudu nglakoni sabar lan panarima wong sabar lang kaalane malah dadening